Sinuhun Prabu. Sinuhun Prabu Alindarma. Menapa ingkang panjenengan penggalih dateng? Duh, sinten putri ingkang sulistya ing warna menika? Saking pundi rawuhipun? Sumurupa Prabu Alindarma. Aku Dewi Uma saka Kayangan. Duh, nyuwun pangapunten Sang Dewi. Anggadhahi kersa ingkang kados pundi? Dening widodari kados panjenengan menika ngantos dugi Malwapati. Mangerti Alindarma. Aku kepengin duwe garwa saka bangsane manungsa. Mula kang saka kuwi Alindarma. Aku tumurun ing Arcapada ya ing Malwapati iki ora duwe wigati apa-apa. Amang kepengin dadi garwamu Alindarma. Nyuwun pangapunten Sang Dewi. Dereng wonten krentek ing manah kula badhe nyambung talining sih kasutresnan malih. Amargi kula tasih kemutan kalian Yayi Setyawati. Apa nganti kaya ngono? Gedene tresnamu marang Setyawati. Apa ora welas karo aku Alindarma? Aku kurang apa? Nyuwun pangapunten Sang Dewi. Sampun dados prasetyaning manah kula menawi kula boten badhe gadah karwa malih kejawi Setyawati. Ngasorke aku kowe Alindarma. Luwih milih bocah gunung tinimbang aku. Eling Alindarma, bakal ilang panguwasi netramu. Malwapati iki bakal katon dene alas. Lan kowe ora bakal bisa mlebu sajroning kraton Swendewalongka. Iku minangka piwales pinampikmu marang aku Alindarma. Loh, Sang Dewi. Nyuwun sewu, Mbah. Menawi kula angsal nyuwun pirsa menika tlatah pundi, Mbah? Mbah, menawi kula angsal nyuwun pirsa menika tlatah pundi, Mbah? Oh, jebul simbah iki wuta lan budhek. Yo, bakal tak marikno dhisik. Loh, mataku kok krasa adem. Aku kok bisa ngrungokke suarane angin. Loh, aku kok bisa nyawang. Matur nuwun nggih Bu kula. Ampun mengkaten, Mbah. Kula sanes dewa. Lenggah kemawon. Matur nuwun yo, Ngger. Wis nggawe laraku ilang. Pangestuku tampanono yo, supaya kowe bisa dadi wong kang wicaksana. Nggih, Mbah, matur nuwun. Menawi kula angsal nyuwun pirsa menika tlatah pundi, Mbah? Iki ngono klebu negara Mlaya Kusuma, Ngger. Biyen dipangarsani dening raja kang wicaksana. Nanging ora suwe, negara iki diluruk dening para buta. Sawise nguasani negara iki, para buta ngluruk menyang Malwapati kanggo merjayani ratu ing kono. Amarga ditinggal raja, mula negara iki ora ana sing ngopeni. Sejatine kowe sapa lan arep menyang ngendi, Ngger? Kula menika Angkling Darma. Kula nembe nindakaken titahipun Jawata kangge jajah desa Milangkori, Mbah. Yen ngono elinga paulengku, Ngger, aja mbok teruske mlebu ana alas kene. Amarga ana putri siluman telu sing doyan mangan daging manungsa. Kowe mengko bisa mati. Nggih, Mbah, matur nuwun. Nanging kula langkung remen menawi kula saged dipun perjayani dening siluman-siluman menika. Supados dados tamba growahing ati kula, Mbah. Nggih pun, Mbah, kula nyuwun pamit. Iya, Ngger. Nanging mangerti yo, yen kabeh kedadian kuwi wis ana sing ngatur. Lan wis dadi kewajibane para manungsa sing uripe alam donya kudu bisa ngendani barang kang ala. Mula pikiran saking tumindakmu. Hati-hati yo, Ngger. Nggih, Mbah, monggo. Eyalah, Di. Ana wong lanang kok yen tak sawang saka pucuk rambut tumekaning jempol sikil ora ana cacate. Biuh-biuh Kang Mbok, dasar pekek ing rupa, terledange nambahi bagus e. Iya yo. Nanging kok wani tekan kene? Saksuwene iki ora ana menungsa sing kumawani jumangkah nganti tekan kene lho yo. Bener, Di. Kabeh manungsa mesti keweden.
Nanging kok dhewe ora wedi. Mokal yen to arep maling. Solah bawane sarwa patut. Iya yu, meneng dhisik dheweke mara mrene. Nuwun sewu Nyai. Menawi kula angsal nyuwun pirsa menika tlatah pundi? Kok kahananipun kados mekaten? Kedahipun panjenengan tepangaken rumiyin. Panjenengan menika sinten? Lan kagungan kersa menapa kok saged mlebet ing negara Mayakusuma? Oh, kula menika angkling darma saking Malpapati. Lajeng panjenengan menika sinten? Kula Wiyata. Kalian menika sederek kula Wiyati lan Witarsi. Jebul panjenengan ingkang asmanipun Prabu Angkling Darma saking negara Malwapati kang kondang ratoni para raja wonten tanah Jawi menika. Nggih Nyai. Mbak Yu, Adi. Kenging menapa polatanipun panjenengan sami suntrut? Sumurupa Kanjeng Prabu. Sampun setunggal candra dangunipun Kanjeng Rama medal saking Mayakusuma dhateng nagari Malwapati. Kanjeng Rama nggadahi ancas supados saged merjayani panjenengan. Nggih. Menawi leres mekaten Rama panjenengan menika sampun seda. Kawonan kalian Kakang Bathik Madrim patih ing negara Malwapati. Banjur kenging menapa panjenengan mlebet nagari Mayakusuma menika? Kagungan kersa menapa Kanjeng? Inggih, badhe aweh piwales lan ngersakaken pejahipun kawula tetiga. Mboten Nyai. Sejatosipun kula nembe nindakaken paukuman saking Jawata. Saengga kula kedah medal saking kedaton. Sakmenika saged kemawon menawi kula ngunus keris kula banjur merjayani panjenengan. Nanging yen nyumurupi ayune kaya mangkene, apa aku tega? Langkung sae menawi kula saged sesandingan kemawon. Menawi panjenengan ngersakaken kula dados kekasihipun panjenengan, kula sageh Kanjeng. Inggih Kanjeng, kula inggih saged menawi panjenengan ngersakaken kula. Inggih Kanjeng. Keparenga kula lan sederek kula menika sinau kagem ngabdi dumateng raja kados panjenengan. Yo, bakal tak tampa kabeh katresnanmu. Matur nuwun sinuwun. Ya wis, ayo di enggal bali. Monggo Kanjeng. Wanita mang ndi? Kok ilang tanpa parang? Kamangka iki wis bengi. Atiku dadi ora kepenak. Apa bener Kang Diandar iki Dewi Simbah? Coba tak betekno. Omah iki Demang ki mang rame tenan yo yu. Tibake akeh banget yo sing teko. Iya, adek sing teko iki lho ya prayi-prayi. Iya. Aku mangki nganti isin dhewe lho yu. Wedi ngono lho, lek enek salah bawaku ki sing ora trep. Aku lho iya. Jane ngono, tak critani yo yu, aku ki wedi lho lek mulai wengi kaya saiki ki, sujune kok oleh barengan sampean to. Ha iya, sing mbok wedani ki apa to, Nduk? Ora ana apa-apa. Lho, sampean iki piye to yu? Apa durung ngerti? Dalan kene iki kondang akeh silumane lho yu, sing senengane ki nguntal wong. Kowe iki ngomong apa to? Tenan lho yu, sampean apa durung ngerti? Wingi ngono Kang Karman lak mlebu alas. Nganti saiki lho ora mulih-mulih. Cetha to lek diuntal siluman. Halah, wong Karman iki lho pancen wong celutak. Aku wae lho diinceng pas adus. Dadi bisa wae to Karman ngelimpe bojone. Yo saiki rabi maneh. Nanging yu, Halah apa to kowe iki ana-ana wae. Nek niat medeni aku aja ngono caramu. Sing tak wedeni iki nek Kang Surono kuwi sir karo aku. halah sampean iki. Ayo yu saya wengi enek siluman tenan lho Kingko. Kae lho yu, kae lho apa lho kae pating klebat. Halah paling mung kampret golek mangan. Yu. Wong loro iki sapa lho ya? Yu ojo lho yu. Yu.
Gagak kae kok aneh to yu. Dak sawang awet mau ora gelem miber. Ora jenak nanggone wong mangan wae. Iya, Dik. Tur wujude iki seje karo gagak-gagak liyane. Kok isih ora gelem ngaleh? Nyong, tak wae. Bejo tenan uripku. Durung suwe ditinggal dening Setyawati. Saiki aku nemoni lelakon kaya mangkene. Yo. Muga-muga iki bisa gawe sadar tetelune. Ayo Di, enggal ganti busana. Lan aja lali nganggo lenga wangi ya. Iya. Yuk, delengen to. Ada pupure kok kebak daging mentah kaya mangkene. Loh, iki mau lak daging-daging sing diwenehake Gagak ing alas mau. Yen mangkono, wis cetha iki yo. Yen Gagak mau kuwi, ya si Prabu Anglingdarma. Lan saiki panjenengane malah penawen sare. Wis cetha yen Prabu Anglingdarma kuwi duwe karep ngasarake kita kabeh. Ora kena dak apuran. Iki ana godhong rajan. Mengko bakal tak ancepake ing sirahe Anglingdarma. Yen godhong iki wis mancep ing sirahe, bakal dadi nuwes putih si Anglingdarma. Minggah. Kok kaya mangkene lelakon kang tak sandang. Lagi wae ditinggal Setyawati, saiki malah duwe rupa kang kaya mangkene. Bungilahing Mas Tumana siji sekaring bawana langgeng. Kulup Anglingdarma. Sabar Rongger, iki pancen titahing Jawata kanggo nebus saking kaluputan kang wis jeneng kita lakoni. Kaluputan kang wis jeneng kita lakoni ana catur cacahe, yaiku 1 manah naga geni, kaping 2 mateni manuk tilang, kaping 3 nampik katresnane si Dewi Uma, lan jangkepe kaping 4 gawe lara atine siluman telu mau. Mula kang saka kuwi jeneng kita saiki duwe rupa mliwis putih. Mengko yen wis teka titi wancine jeneng kita bakal bali maneh dadi manungsa lan ketemu kelawan titisane Setyawati kang nitis ana ing putri Bojonegoro kang aran Srengganawati. Wis kulup karya mukti. Sendika mangestakaken dawuh. Biyo, aku iki. Aku weruh geni. Banjur geni mau nyusup ana sajroning ragaku. Mula kang saka kuwi aku cerita marang Kanjeng Rama. Lan Kanjeng Rama maringi aku asma Ambarawati, Biyo. Oh, mekaten to Ndara Putri. Mila mboten lepat, Ndara Putri menika langkung ayu. Kula ngantos pangling. Apa ya kaya mangkono ya, Biyo? Saestu Ndara, ayu tenan kaya nom-nomanku jaman biyen. Lho, Biyo. Kembang iki kok gogrok dhewe-dhewe. Kamangka ora ana angin. Lah nggih to, kula ugi mboten ngertos Ndara. Kamangka nggih mboten wonten angin. Apa Gusti Putih ora katon yen aku ana kene? Duh, manuk kurang ajar. Mbok, cekelen manuk kae. Yen ora kecekel, bakal tak kelongi belanjamu. Inggih Ndara. Oh, manuk kurang ajar. Awas kowe, yen kecekel tak uklek-uklek balungmu lan tak bebuti wulumu. Ayo coba cekelan aku yen kowe bisa. Loh, kowe kok bisa omong? Lagi sepisan iki aku mangerteni mlewis bisa omong. Kok diumbar ucul ta, Mbok? Yen kaya mangkono, tak aturake Kanjeng Rama wae. Pirang-pirang dina iki Ambarawati nangis sing dijaluk ora ana liya mung mliwis putih kang bisa tata jalma. Nyuwun amit. Napa nggih wonten mliwis ingkang saged tata jalma? Awit mliwis menika namung wujuding sato. Kula kinten mboten wonten sinuwun. Mula kang saka kuwi Mas. Perkara iki bakal tak rembug karo Kakang Patih Jaksanegara. Sumana sawetara ya wong ayu. Sendika dawuh ramane. Iya. Kakang Patih Jaksanegara. Inggih Gusti. Panjenenganmu adoh tak awe cedhak sangsaya tak reketake
ora ana wigati apa-apa kejaba amung aku bingung karo penangise anakku wedok si Ambarawati. Dheweke nangis njaluk wujude mliwis putih kang bisa tata jalma. Saiki apa ya ana, Kakang? Gusti nuwun keparenga kula matur. Pancen leres panyuwunipun Kang Putri menawi wonten ingkang saged tata jalma. Lho, ana. Ana ngendi papane pira pitukane bakal tak sembadani, Kakang. Mliwis putih menika tumondok dhateng griya kula sinuwun. Menika klanganipun yoga kula. Joko Gedhug sinuwun. Oh, kaya mengkono, Kakang. Yen kaya mangkono pira pitukane tak sembadani, Kakang. Welasa karo anakku wedok ya, Kakang. Inggih sinuwun. Menawi panjenengan ngersakaken kula mboten badhe nyuwun pitumbasan. Nanging jengandika kedah jagi mliwis menika. Awit mliwis putih menika ingkang reka kula ngantos dados patih ing Bojonegoro sinuwun. Oh, iya ya. Syukur bagi yen pancen kaya mengkono tak turuti apa kang dadi panyuwunmu, Kakang. Inggih, matur nuwun sinuwun. Nggih. Gusti Putri, coba dudukno jambul iki. Gatel rasane. Kena apa to? Mengko lara lho. Nggih sareke mawon to, Gusti. Loh, kowe sapa? Kok bagus tenan? Banjur mliwesku mau ana ngendi? Nyuwun pangapunten Gusti Putri. Kula menika Angkling Darmo. Nggih mliwis panjenengan. Jebul panjenengan menika Prabu Angling Darmo. Leres kados ingkang dipun andharaken kalian mliwis menawi panjenengan menika gagah pideksa kalian bagus ing rupa. Lajeng kados pundi cariyosipun saengga panjenengan saged dados mliwis Gusti? Kula menika dipun sedakaken dening para Jawata saengga kula kedah dados mliwis. Nggih sampun, panjenengan ampun dados mliwis malih. Kados mekaten kemawon, kula remen lho Gusti. Nyuwun pangapunten Sang Putri. Kula menika nembe nglampahi paukuman saking Dewi Umu. Saengga menawi panci siang kula mboten saged dados manungsa. Amargi kula mboten saged mlebet kedaton dangunipun 8 taun. Duh Ambarawati, ayumu kaya dening widodari. Aku tresna marang sliramu. Kanjeng Prabu, kula ugi tresna dumateng panjenengan. Ambarawati, Kanjeng Prabu. Putri, wonten Gusti Putri Prameswari. Sumangga Kanjeng Ibu. Wonten wigati menapa dene panjenengan rawuh wonten Taman Sari menika? Nggih, Ambarawati. Tekaku ing Taman Sari kene saperlu mangerteni kahananmu. Sasuwene iki sliramu ora nate menyang kedaton. Apa sliramu lara to, Nggir? Ngaturaken agunging pangaksami Kanjeng Ibu. Sejatosipun kula mboten sakit. Nanging kathah pakaryan ingkang kedah kula ayahi wonten Taman Sari menika. Dadi mangkono. Nanging pakaryan apa kang lagi kok ayahe, Nggir? Dak sawang sliramu kok saya lemu to. Sejatosipun kula sampun ngirangi anggen kula nedha, Ibu. Nanging rumaos kula menika saya lemu kemawon. Loh, sliramu ngandhut to, Nggir? Sapa? Priya kang kumawani tumindak kaya mangkono marang sliramu. Mbak, Kula Gusti, sejatine sapa priya kang kumawani mlebu ing kaputren kene? ngapunten Gusti, ingkang kula mangertosi mboten wonten satunggaling priya ingkang kumawanten mlebet kaputren menika Gusti. Wangsulana tenanan, Mbok. Sapa? Saestu Gusti, mboten wonten satunggaling priya ingkang mlebet kaputren menika Gusti. Yen sliramu ora gelem matur, bakal tak aturake menyang Kanjeng Rama, Ngger. Ibu, Kakang, ketiwasan, Kakang. Sik to napa to Mas? Putri ingkang sampun dipun gadang-gadang samenika sampun merucut saking gendongan lantaran menuwirang tumrapipun warga Bojonegoro, Kakang. Sik. Yen ngendikan sing sareh, tunggu sing kepenak. Tunggu sing kepenak. Tembungmu kuwi ngemu karep kaya ngopo? Ambarawati, Kakang. Iya, Ambarawati kena ngopo? Ambarawati ngandhut
Kakang. Ye. Amborowati meteng. Njur sapa sing jalari? Boten katinangan, sinten ingkang jalari ketadosan menika? Wah, dewasan. Meneng, jenengis, sumene sautur. Kakang Patih. Iya Gusti. Kowe wis krungu dhewe apa kang kedadian ana ing Kadipaten Bojonegoro kene? Lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken Gusti? Ngene. Dina iki golek pawongan kang bisa nyekel malingi. Yen lanang bakal tak rabekake karo anak wedok, yen putri bakal tak dadekake sedulure anak wedok. Senika dawuh Gusti. Galo. Nggih. Duh sinuwun Prabu Angling Darma. Panjenengan wonten pundi to sinuwun? Duh panguwasa ngalam donya. Sampun kathah papan panggenan ingkang kula liwati. Nanging kula denen mangertosi papan dunungipun Sang Prabu. Awi genamastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Titah ulun kulup bathik madrib. Jeneng kita mlaku manggon. Kita bakal nemoni patih kang aran Jaksa Negara. Dheweke butuh pitulungan nggih. Mula apa wae panjaluke turutana. Mengko kita bakal mangerteni papan dununge Prabu Angling Darma. Karya mukti kulup. Sinika ngangestaken dawuh kula. Kula ingkang sowan Gusti Prabu. Oh iya ya, Kakang Patih. Kene, penak lagon mlungguh. Kepriye anggonmu nindakake pakaryanmu apa wis kasil, Kakang? Awit pangestunipun panjenengan, kula saged kepanggih kalian sawijining pawongan ingkang saged miyak sejatose malingipun. Bagus. Inggih nem-neman menika Gusti. Bocah nom iki. Oh iya. Jenengmu sapa? Nami kula Tejo Laku, Gusti. Tejo Laku. Inggih. Asalmu saka? Kula saking gunung. Oh. Nitik saka sandanganmu kowe pandhita. Leres Gusti. Oh. Nawi angsal kula badhe nyobi mungkasipun gendung menika Gusti. Yo yo, tak parengake. Menawi mboten lepat, malingipun tasih sajroning kedaton Gusti. Isih ana kene. Inggih. Kok kowe bisa ngerti? Menika saking gondo ingkang dipun tilaraken Gusti. Oh. Malingipun cumondhok wonten Taman Sari. Oh, yen pancen kaya mangkono, cekelen malinge butuh dana pira bakal tak sembadani. Matur nuwun Gusti. Kula badhe nyuwun saking Sato lan Mas Bices ingkang Taman Sari dipun bekta dhateng kedaton. Amargi malingipun singitan wonten ing ranti-ranti menika Gusti. Oh, kaya mangkono. Yo yo, yen pancen kaya mangkono, tak turuti apa kang dadi panyuwun. Kakang Patih, Inggih Gusti Prabu. dina iki gawa anan kabeh Sato kewan Mas Picis ing Taman Sari gawanen mara mrene. Inggih. Lan aja nganti keri undangan si Amborowati mara mrene. Senika dawuh Gusti. Ya budal kok. Menika Mas Picis lan Satu Kewan dateng Taman Sari Gusti Prabu. Iki wis kabeh. Sampun. Bagus. Kenging menapa kok sami kempal wonten papan menika, Rama? Bocah ora toto. Becik kowe rasa ngerti. Menengo. Nyuwun pangapunten, Rama. Jajal aku. Nggih Gusti. Enggal pungkasan pakaryan. Nika, Mas Pandhawa. Gusti Putri, nyuwun tulung panjenengan paringaken nulis putih menika. Ora bisa. Iki kekasihku. Kowe aja ngawur gawar. Pocapmu kuwi ngawur. Amborowati. Wereke.
Wenehke wae Ambarwati, aku bakal pindah ana kembang. Iki sing mbok jaluk. Mboten Gusti. Sekar menika kemawon. Pancen wong edan kowe Pandhita Mayawara. Sing kok jaluk rena-rena. Aku ora bakal menehno. Iki duweku dhewe. Kados pundi Gusti Prabu? Gusti Putri mboten purun maringaken sekar menika. Kamangka malingipun singitan wonten ing sekar menika. Ambarwati, yen kena tak eman wenehke. Wenehke wae Ambarwati, aku bakal pindah ana sesupe. Mboten Gusti Putri. Sesupe kemawon. Amargi malingipun singitan wonten sesupe menika. Pancen wong pendem kowe. Yen pancen kowe pengen sesupe iki, jupun dhewe. Nyun sewu Gusti. Yo, udangan. Ayo, yen pancen kowe kepengin duweni putri Bojonegoro, oya ana dhisik pianginku. Duh nyuwun pangapunten Gusti Prabu Angling Darma. Menawi kala wau kula mboten mangatosi sejatosipun malik menika. Jumenenga Kakang, ora usah kaya mangkene. Matur nuwun Gusti Prabu. Gusti Prabu, sampun dangu anggen kula madosi panjenengan. Embe ngantos dumugi Bojonegoro menika kula saged kepanggih kaliyan panjenengan Gusti. Iya Kakang. Sepurane aku metu saka Malwapati tanpa pamit. Sejatine aku lagi goleki titisaning Setyawati. Ya si Ambarwati Kakang. Menawi mekaten kula badhe enggal mboyong Dewi Ambarwati dhateng ngarsanipun panjenengan Gusti. Lan kula enggal wangsul dhateng Malwapati ingkang kahananipun anggegrisi sesampunipun tinilar dening panjenengan. Nanging Kakang, aku lingsem. Wis ngrusak kembang kuwi. Menika sampun dados kapestaning Jawata Gusti. Sumangga. Nggih Kakang.